Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaoi. Siang-siang kita membuat cemilan, guys. Ini kan gak ada kulkas ya, jadinya Mbak Isma kemarin dapat apa ini tape dari Mbak C. Pas Jumat berkah kita buat makanan cemilan, yaitu membuat rondo royal. Rondo royal adalah tape yang dibalut dengan tepung. Guys, ini sudah penggorengan ketiga ini terakhir. Hasilnya seperti ini adalah tape, guys. Besar-besar, guys. Nek tinggi cemilan belang kemen lambene kudu eker ae. Lambene suger. Penggorengan yang terakhir. Penggorengan yang terakhir. Masih sampai sore, guys. Panasin kayak ini, ya. Betah rasanya. Nek, Mak, Pak Epek no. Aduh, kayak jaminan. Awan-awan kudu ekeri. Tapi ngono ki aku ki yo mbah doyan mbah ora. Maksudnya lagi iki wong lagi ngateng. Dek, lho. Rondo royal. Rondo royal. Blereng. Apa iki? Nggih. Tape. Apa-apa ae, gak Jawa, guys. Rondo royal jenenge. Burem. Wis, ayo mangan. Pak jebon tripod kali. Apa? Kuwi. Wilo anjir. Pak. Apa kena dikongkon? Anakan kuwi. Aduh, ya lagi bar. Nasi kuning. Nasi ini tapi rupanya ungu, Ber. Nasi apa, Ber? Pakai tripod, guys. Ambek buah apel. Apel golek tapi lho. Ya. Sampai sesuk. Ya nek mae, guys, kita makan rondo royal. Royal. Bener rondo royal. Pak Epekno, Mak. Pak Epekno. Wong gawe kok memang tapi Alah panas. Kok sorok gendol ning gone. Alas piye wae. Ya kok sama ngotot. Ureng ngono iso goblok iki gak banyu lho, iki keringan. Komok-komok, guys. Lah aku mang ngarit ya goblok. Aduh bilang, nang kok koyo ngene. Aku diloroi patren. Lah nek mbok guyang Mbak Kambil. Guyang kondi aku ning ngono. Lu keringet pula aku kok Panas, Dek. Ya Allah gak alon-alon. Cek panas kok. Disuwake obat. Beradem Sabar mangan. Wis sabar mangan, balik guys, panas-panas. Bulan. Kontolnya lagi mateng kok. Cek sak kae wis bar sak gorengan cek ning erok-erok. Lah nanti ada mak lan digoreng aja busuk. Apa-apa. Iya nek Tapi tak malah ketemu dari dokter. Nek. nek duwe kulkas dikek kulkas. Ya tak pangan sak kadek lah kan sini lagi. Gede-gede. Iki tepung awemku lho, Jek. Jadi semute ya. Aku jane ra njowo. Nek dhewe ngene apa ora apa dipiye, apa dijur. Gak yo iki pol-pol. Gai. Jadi Ora tak pal. jadi Jane direnyet. pol-pol. Tapi ini. Ora. Kayak nang pasti. Ya tak cuwili tapene langsung tak jegono tepung. Pol-pol. Langsung tak goreng. Oh ya. Jadi duluan juga. Itu gerang ayah kok juga. Jane kedua. Eh? Iya, paling. Macet dipilih macet. Tapi gak iso di ini. Panas. Di sini gak kelihatan. Kan di pol-pol yang dulu pasti. Mbok aku elingku nek dhewe iki pedirenyet apa di. Di pol-pol. Alah aku yo Apa sih? tak cuwili apa tapene langsung tak segono tepung digoreng wis. Ora repot. Enak tapi yo. Nek wong pandu di loro aku kayak kira kayak. Enak pangan. Ora apa-apa. Ampun tentek. Aku
Aku kok yo ora Jadi nek kalau kan marang mo. aku malah nek akeh iki. Ya mah aku kudu eger awake mbok kenapa. Kalau bayi ku bayi. Ada ngorene kan enggak kena kalau ya Bayu. Masa ada ngorene mama sumpah. Ngajak ha. Alah, Aku duake. lah. Ah ning gone korden. Iya leh. Ngomong kok so. Ada ngorene. Ngono. Wes. Malah nempel ning gone korden kok gua piye lah ora doyan ya wis. Mau duwe mangan. Bener nih, Mak. Karena aku ora semarang. Pak Ipek. Aku ini buka patek. Tapi seneng gawean. Tapi ini nak ke sawah tuh. Enak di rumah mama tuh dari warak. Aku salah nyentak orang makan no. Ini tak pangan. Ora emang. Dan ini tapi kau dia. Macamnya kan tak. Nak betah. Boleh. Ini kayak desa mau. Cek panas. Ini tak kayak apa ini? Ya udah dikei kau bokei. Tambah. Ini tambah mangun. Hangat-hangat, panas-panas. Lah enak ngono lho. Enak apa? Kau mau larang kau. Ah, panas. Mentang-mentang Kita wali ini. aku gede sok. Kan kau lah. Kurang dan no. Dibeli kata-kata ya. Aku tangi. Sampai tadi kok orang sedul. Mbok apa tuh? Kata-kata. Kak. Berarti masak aku gak bisa. Aku udang di bumi. Dan dulu kita udang. Iki tape digoreng ngono ae. Kamu yang goreng-goreng barang aku goreng-goreng. Apa? Pak Emel beli sego jam loro. Iya. Ah, aku Aku loh. aku cek turu. Ini yang masak di sopo aku. Apa ini? Pak Emel beli sego. Wes wes. Aku ngomong goreng makan ini. Panas sampai sore. Goreng kulo. Ditunai orang wajan mau jadi sopo. Pak Emel mbah beli sego. Pasu sih tenan. Terus Oh. beli sego. Ini kaos. Lu ngori kolah ku nek ning omah ku yo ngono, Mak. Jam 2 jam 1. Golek panganan. Maksudnya bade mie mbok sego goreng ngono. Seneng. Aku itu mudan. Lah aku kan ora tau yo. Ngomong balik nek matan ngono. Kok dhewekno iki kok koyo ayah kok. Nek anak ayah kuwi digewekno. Kok anu kita kok memang piring sing rugi. Pak Amel jual mbah. Wis go. Kae boleh. Selatan ini kok busuk ah. Pateni gak noneh. Tapi kita buyeni, kita kalau banyak adem ora kok. Betul. Kita lho. Aku tawani kok omong. Nek kita kayu, kita apa? Wah. Ya apa lebar sik kok. Omong apa? Itu benar ini aku. Oh, Tapi gak limu tenan. Orang mau Ayo, dibanding Joy. tengok. coba di dia bahak. Oh, gak ngono karo kita. Tapi solo, tapi solo. Ada orang mulai banget. Ta kenal, ini gak kenal. Orang mek gelas pepet. Iso. Nek kang iso besok kang iki. Nah iki tidak bingung banyu adem. Adem ini. Nah, itu juga yo banyak. Iki ditintekno. Iki pangan. Pangan. Moh nek kene iki moh nek putih. Jadi jupuk kulite. Gimana kejadian? Ta ngono tok. Apa? Dong. Panas. Nah, dengke. Panas. Coba. Lu kok yang dia tak. Terus ya aku. Namun gue ini. Tak lagi. Enggak lagi. Aku cek duwe kalau sak enak-enak. Telu. Wis dong, sampai itu kabeh. Wek ben. Enak pae. Aku ki agak-agak yo kok. Aku ini sitok yo wis. Mangan tae yo mangan sitok. Ini tanggal godong. Wis sak iki. Kan kak aku juga ini. Tuh keren tanggal jam kepengen. Ombo. Iya. Kok pedengan. Panas sih mek tawon. Jangan pulang.
Iya sing orang-orang kok malah aku hubung kowe ya. Untungnya omahe madhepe ngetan udah susah. Lah gua malah panas juga. Nek kaya omahe ning gone doke wis sampe suku. Maka sing ditan yo. Mangan Mangan entak-entak. dene anu wis ya tahun dene. Ora betah. Tapi nek matan panas teh tapi angine Ya kok sawah kok angine biar. Coba pekan kan dong tanpa mah. Angine biar panas nek angine. Kita wis bah mari yo panas. Entah Lah iki ketutupan tembok gedung yo kene angin. yo Panas teh nek angine. aku herbel Ayo panas. Ini kok herbel sih panas. ya dus. Terus sama apa lagi? Yuk. Dinone cepet, guys. Nah, sitok yo mele-mele yo. Nek loro sih. Kabene gede. Kotak-kotaknya gede. Berani gede. Ini kok lebih. Aku mau sama sampai konten. Oh enggak sih. Ya tanggal. Aku nggak tahu. Ya tanggal. Mau ikut lagi tapi. Soalnya lagi tapi. Mau kalau si anu kalau nggak siji macai. Ini. Kan Pak aku tuh. Ini apa yang apa nih? Lah gak enggak. Sama siji bantakan mbak sih. Tanggal nggak sama ikut ya. Tolong gue sama siji. Kan tolong Paham siji ya matang ya. Panas kok tadi, Pak. Tolong Iya, siji. rombeng Nah, dia gawanya sama itu. tape yang Ya. Kalau kau mbak saya aku tolong gue mam. Tolong siji wes tolong. nek rombeng iki maknyes. Nah, Nek cek sewengi cek apa gue tak kayak dulu tuh orang begini. oh iya. Kalau nganu sih. Kalau tekno, Pak. Karena saya lu kan dia sampai kok nangis. Aku tuh sakelo tok saigar aku. Bojone takrane, Pak. Ya. Jadi bergerak. Nek Bisa aku kelugang kok aku sengak aku ngono. Sengak. Aku gak mbak saya sakelo ki kok iso saigar aku. Aku telu jek kurang. Aku apa lho Petro aku ngono. ternyata orang ambil adem juga malah ini. Salah iya kok. Nah kalau nontonan, karena kalau adem, panas banter, adem ya seger, tapi minum. Tapi itu biasa ya orang berlebaran. Nek ngomong anu Ya sirup gue, sirup, gue. panas ngopi. Dewen satiku kalau dua. Pasang saya kok, gue gak Gelas. gelas lokal gue. Toh lu gua, Yo rapi ini mak panas banget ini. Asli. kita kena bulan cok, kata cok, bulan cok, tahun dijuwi. Kalau bisa, ada kak. Terus. Aku rok dulu. Aku kayak mau gini, kayak mau gila gede, rambutnya. Ade, jangan seneng. Mah, aku baru mangan kok. Ini kayak es, kajian. Ini, Cengkera guys. Nek yamene memang apa? ngerumpi. Margane yo ngene iki yo Orang ini tak ngerumpi pura guys. konten. Baru nih, baru ngerumpi orang doang. Ya, anu, awak dewi. Sehingga awak dewi. Cerita. Orang biadem mereka ini. Tapi nak panas banget ya kejajapan biadem. Iya. Tapi nek sawani seminggu gue pisan gak mau. Nek matan sakal kudu ngombe es. Aluk tuku wis 2000 ae tuk es. Pengen ngombe gitu. Itu kurang ngewi. Nah, Oh ya ora mungkin. Nek matan yo gak kudu. tapi itu bener adem yo. Kan nggonku. Kalian mau ngombe sapa? Aku ora ngombe kok. Kulkas ki cuma tinggo anu guys. Cara Cuman makan. tak asan tuku. Kita belanja ngono kuwi lho bingung. Maksudnya kita nek apa ndek-ndek apa dadi gak iso barangnya cepet Ora bosok. bosok. Nek duwe kulkas kan enek apa luweh dilebokno kono ngono lho guys untuk menyimpan. Dadi ra duwe ya bingung kulino duwe cara ngono. Enak banget sih koyo.
ya ora gelem turu. Masih kok ngene ngono ae. Dan Turu apa? Satu yang turu. Ngamel ngelas sampean. Iya. Soalanku ning yo. Panas mak. Alang kan ngomong pondongan Aduh, kok. waret, guys. Sudah sini. Parek. Wis. Gung, pedot ya Mang. Ya masih kok. Ini 13. Ben beneran nek beriin dino ngonten. Ngontene ning omahe ben lepek. Ben lepek, guys. Beli anu ben Metu ki ya kolo-kolo, soalnya nek ngonten metu ki ya nganggo ragat. nganggo uang. Guys. Ande Ning omah ya uang. wis ning omah ae. Penting apa ngono konteno. Ning omah lah. Penting kalian tonton yo. Dijak ngonten ki yo ora anu iki. Kayak ambung. Jak mergawenge yo ora anu. Belum apa. Soale nek ngonten dhewe ki piye yo, Den? Piye yo, guys? Hawane iki suntuk ora koyo enek bature rame ngono. Ngomong kosong. Iki ya bukan Dadi cara koyo gak semangat ngono nek orang ngomong mau dhewe. orang rasane wong guys yo ngomong kosong. Maksudnya ki nek dhewe ki kontene ki anu koyo apa-apa ki ora semangat ngono. Dadi kene nyawi rene. Dadi Terus ora saya semangat. dhewe. Nek enek bature akeh ngono kan semangat di konten. Ringan no, cepet. Nah, aku nek lombok tak mau nyambil. Enggak, ini mungkin orang lor kene kan gandeng. Nek ning kono sih. Ana mateng to lho kene. Ning isor gak. Misal jenenge. Mek tak mau nyambil mentah. Iya. Dari yang makan. Kok banget mau. Kok begini anu ya? Ambil mie. Enggak tahu tak mau. Gak icet sih. Gak tak. Kok ngono jantan. Ini masak ngono. Marung aku Ngopi. gak tak kudu kon. Gak sanggup kopi. Gak. Tak kudu kon. Mau sanggup sego tok. Iki sandok ya. Iya maksudnya rasa sanggup kopi. Ya, Yang plastik kopi. Kok kopi iki tuku lek duit mang. Ayo. Nang warung mang iki sak pikir. Kita orang dina iki Pak Rito kena telepon iki dibengi yo kena telepon. Wah, ada rentak paketan. Oh iya Pak. Orang telepon. Di telepon mah yo gak aktif. Ayo leren istirahat. Lembur terus. Sampai jam 10 jadi ora iso telepon. Nikah. Ini wis. Ya wes guys, ngomong guys. Tapi dah ngerti aku cek keren koyo ngene tapi nek keren jadi gak oleh reduksi dhisik. Bener Terus nanti video mau ada gawe guys. Mau dimasuk angin. Panas sih. Tapi tak atasi itu tak lempiti. Apa buat ya wis ngono mbak Isma pamit iki mah awan-awan gede. Rondo Ya jaminan rondo royal. Mana royal kok lagi iki rondo tapi gede. kabeh dikeki guys dikeki kabeh ora apa-apa awan-awan terus besok pamit kecil-kecil ala ketara udah pulang sampai ngarang ngomong wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh apa nih Midas. pedes